Nggih, niki dalange putih ireng kaya lek cecak, heeh. Aku ora ngomong lho ya. Lah ya aku dhewe sing ngomong banane disikanku tak disiki. Tapi ora kok tansah gagah. Jenengan iku ketok gagah pol. Ketok alus, ketok bagus intine. Oh, jenengan beto ingon-ingon to, Mbak? Hah? Jenengan. Niki niku mbah kula. Oh, mbah jenengan lah. Aku yo kepengin ngancani karo putu, biyen tak dusi mboten saiki tak dusi ra gelem. Yo isen to yo. Kula iki angger kademen gatelen iki ta. Sopo? Nggih. Alergi, kok, alergi dingin. Kok ngerti? Lah kuwi wis kerep yo. Sampeyan garukne? Ora dhek omong dhewe. Nek nek alergi tak tambanan aku nek ngeroki cek gampang mari. Aja ngeroki Mbah Medeni malah nek ngeroki jenengan. Weh lah ngeroki. Malah kleru sing tok nggo ngerok apa? Lah siung. Abdi. Apa? Ngopo kok mayit? Ngopo mayit kok dibuntel kain putih? Gue wis umum kok ya. Ora tak kandhani. Ora eneng mayit ki di gur dibuntel nganggo blarak. Salah. Napa? Mergane nek mayit dibuntel kain ijo ndak dikira lontong. Iya. Oh, pinter aku to saiki ndadel. Iya, kayak nek lontong kowe gelem ngemplok ya. Lobang langit tenan nang pase bakan pusana maneka warna petang ujono miang panjrah sarwarokma Prabanyo sumerat
obro prabanyo kang su mirat nyareng neco laliwaran ler ki laju sering tadek wimpo kekondo amre me ingin katil peng ma ru separan mangambar ku ngas lamun sira angga kuru kaki hamilya manungsa kang nyata enggang becek maratabate sarta kawruhe ngukum kang ngibadah lan ngirangi syukur oleh wong topo hengkang was hamunggol tan mikir paweheng liyan iku pantes kronono kaki sartane kawruhana I'm
monggo Mbak Anting karo endi to Mbak Lawar iki jane iki. Ya. Ngewangi ngangkat sapa ana menenreng. Diangkat sapa Mas Kimpul? Wah, wong kuwi nek.
Miku rada dientengke ya, Mas. Ya. Nggih. Di cepat baterene kok lak enteng. Apa baterai apa? Baterai ku nek baterene to. Oh iya nek baterai. Mari abot baterai. Mas Kimpol cepetno, Mas Kimpol. Nggih, niki dalange putih ireng kaya lek cecak, aku ora ngomong lho ya. Lah ya aku dhewe sing ngomong banane disikanku tak disiki. Heeh. Aku ora ngelokke ya iki, aku meng ngomong dalange agemane putih karo ireng kaya apa? Kaya apa? Lampu. Jeremu kaya telek cecak. Tapi ora kok. Tansah gagah. Jenengan iku ketok gagah pol. Ketok alus, ketok bagus intine. Nggih, niki wau kula ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Tanjung Sari nggih. Nggih. Sangen siji Sangen siji Banjarejo. Oh, sangen siji. Nggih, Banjarejo Tanjung Sari. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat sange to? Sangen. Sangen. Nganggo N. Oh, nganggo N. Oh, sangen. Nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Lha ndi suarane? Bayani nggih, bayani nggih. Kula nuwun masyarakat sangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lah yo ngono no nek omongi lak yo ana suarane. Oh, jenengan betoi ngoningan to, Mbak? Hah? Jenengan. Niki niku mbah kula. Oh, mbah jenengan lah tak mbah saking Mbah Adam. Mbah Kelawar, mriki mbah kula dikancani putune kok yo jenengan bar jempalik kok yo rembotan istirahat to. Aku yo kepengin ngancani karo putu, mbiyen tak dusi mboten saiki tak dusi ra gelem. Yo isen to yo. Kula nuwun Mbak Cange. Kula nuwun Mbah Kelawar, kula nuwun mangga. Ayo sekolah yo padha-padha oleh dayah ngono wae. Nggih, Mbah Kelawar niki wau bar cerita. Pripun? Critane nek omong ki mau bar jempalik to. Neng endi? Neng ndi mau Mbah nek jempalik jenengan? Ah, sanggon-gon aku jempalik iki aku waton selo. Terus tak tekoni. Niki ya wedi nenuwun. Lah napa, Mbah? Mula-mula ora ana bom jeblug. Lah ngapa, Mbak? Kowe ana bom jeblok ki keluarga Kewangen endi kene? Sangen. Sangen iki wis entek lho kok rono kae jan. Jan penontonnya kaya uang nonton bal-balan ya. Kula ngaturaken kula nuwun dhateng ngersanipun warga masyarakat Sangen. Bapak lurah, Bapak dukuh, Bapak RT, Bapak RW, Bapak penewu, Mbok menawi rawuh ngaturaken kula nuwun dherek bingah dherek mangayu bagya mugi-mugi warga ing Sangen mriki anggenipun ngawontenaken tasakuran rasul ing benjangipun mahanani ayem tentrem lumintu rezekinipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kaya keten iki iki jan kan kok kanggo conto. Iki sak pedukuhan ngangkat dalang kondang lho. Nora warga Sangen apa guyub rukun niku paling kuat. Mula tepuk tangan untuk warga Sangen. Tepuk tangan yang meriah dulu. Untuk percontohan. Makane nggih to Mbak jenenge wong sak warga desa Sangen ki yo nemu sasmita yo nemu pralampita. Mugi-mugi desa niki bakale dadi desa kang ayem tentrem gemah ripah loh jinawi ora kurang sandang lan pangane. Wah, pokoke nek anggere diundang niku oleh kula ndongake tenanan. Ning nek ora diundang aku petok pe ora aruh-aruh. Lah kok ngono karemu piye to, Mbak? Lah oleh para angsuran kuwi tobat ta terus. Oh lah ya, sing penting sing didongakne warga Sangen iki ya kudune panjang usia sing jelas. Lah iya. Wah, ki seragame beda karo wingi. Lah iya, wiagane wis lurik-lurik. Wingi biru hak ki lurik. Biru biru artinya apa? Biru. Biru ya artinya apa? Bisa rukun. Oh iya nek lurik. Lurik. Luru kire. Luru kire kayak si tautnya ngasu ngono kok. Iya. Lah biasane ya dadak takon biru lurik. Iku pepundhen karo pepundhen lho ora kena ning kene iki ora kena jorok, ora kena saru. Lah saiki basa Jawane anjing apa? Asu. Ya ora sanget. Lah kuwi saya saru. Lah tok kon basake to. Basa Jawane anjing sekawon. Tak gak tak genten aku. Lah apa? Kula nedeni kucing Jawane piye? Kula nedeni kucing. Nedeni kucing. Heeh.
Kulo. Kulo nedeni kucing jawab no. Napa pak? Apa pertanyaannya? Nedeni. Kulo nedeni kucing. Nedeni. Kulo. Kulo mak. Aku makani kucing. Hah? Mangani. Kowe mangan aku, kucing. Aku mangani kucing. Oh, lah ya jenenge penyanyi gragas ngono. Andane kondang anteng. Nek ora anteng rasul, ora ra sida rasul. Ya, lagi niki nyepeni. Lah saiki genten tak bedheki. Apa? Ngopo kok mayit? Ngopo mayit kok dibuntel kain putih? Gak wis umum kok ya. Ora tak kandhani. Ora eneng mayit ki di gur dibuntel nganggo blarak. Salah. Napa? Mergane nek mayit dibuntel kain ijo ndak dikira lontong. Iya. Oh, pinter aku to saiki ndadel. Iya, kene nek lontong kowe gelem ngemplok ya. Masa ya ngemplok mayit. Hewan sing paling kendel dhewe apa? Serigala. Utuh, paling kendel dhewe. Buaya. Utuh. Lah apa, Mbak? Manuk. Tuh. Lah apa to, Mbak? Paling kendel dhewe. Heeh. Tuma. Lah kok iso? Kowe tuma kuwi ngidak-idak biasa para tuamu kowe wani kok. Lah. Lah liyane tuma ora. Liyane tuma. Ya cengkel-cengkel ya geleng-gelan kok. Nek anak kewan sing paling gede dhewe apa? Paling cilik dhewe. Anak kewan paling cilik. Paling cilik. Tengu. Utuh. Tengu. Anu, apa sih? Pak niku. Oh, lagi mang beta mriko lah namung aro-aro. Wah, nglirik penyanyi. Panitia open. Piye to jane iki ane panitia? Ane panitia kok kene ana anteng nang kene iki ngene iki. Mang jawel udah biasa ra bayar umpung undang. Jawel-jawel ya, enggak pareng jenengan kan harus melindungi saya sebagai putune jenengan. Lah lah aku tak kurir tak sedakoke. Lah aku bojoku wis tak gonyang rondan. Saiki diteruske mang kewan. Heeh, sing cilik. Paling anak kewan sing paling cilik dhewe apa? Apa, Mbak? Undur-undur. Duh. Napa, Pak, Bu? Duh. Kleru kabeh. Lah kancane iso marah salah kowe. Lah tak go ngang kali iki malah kayak diwalah anak gajah. Kok iso anak gajah? Anak gajah ki bleduk iso nyekel bleduk apa kowe? Aku pegel aku nek wis karo Mbah Klower iki. Kayak aja pegel urung tak kapak-kapak kok pegel. Sanene tak kapak-kapake malah kepenak. Ya wis saiki tak bedheke genti. Kewan apa sing paling ngeyel? Munyuk. Ah bener. Hah? Lah bener iki. Bener toh? Bener. Heeh. Saiki nek ana munyuk. Saiki nek ana munyuk apa? Ana munyuk gendong anak. Ning dalan ditubruk. Anu motor mboke nesu ora. Wah! Anake. Anake munyuk. Anake munyuk ditubruk motor. Ditubruk motor. Mati. Ya sebagai mbok mesti nesu. Nesu tenan. Heeh, nesu lah. Oh, sabar, sabar. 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 Lagi seneng kita saya munyuk aku berarti. Lagi nulis ngaku mbok munyuk. Ya aku sebagai ibu, tapi duduk ibu munyuk. Ya mesti nesu toh. Nesu ya sabar, sabar. Tak kandani wong nesu ki kembangi loro. Nek loro kembangi pati, nek mati kembangi sebesek. Aja. Wis angel nek musuh wong tuwean ini. Ya karuan aku kita. Jenengan niku lho. Aku ki malah padake gembili bosok tuwean. Jenengan niku lho, wajah kalih lambe mboten akrab kok iso ngandel. Syukur. Mbok topenge dicepok. Lah iki yo aja ning ngarepan dipesan wong akeh penyanyi ngunekke wong tua lambe truk biangane to. Mboten. Sopo? Lah napa bosone? Kowe kok melu guyu ya, go melu-melu. Oh. Mbah lah basa jawane lambe niku napa nek kagem wong tuwa niku? Lambe kuwi apa? Grana, bibir. Bibir. Bibir basa Indonesia. Oh iya, lambe kuwi ya gek lower ngono. Oh lower. Berarti lowere jenengan mboten lower. Apa piye? Oke, omong apa kek congor ngono ben enak karo. Aman le ngrasake kuwi kepenak. Nggih. Ha iki. Iki Mbah Waluyo ya wis rawuh. Oh, sampun rawuh. Ya kon kok jare ne.
Di menunggu panggilan kepada Mbah Waluyo. Mbah Waluyo sampun rawuh, sampun mugi. Kerja bakti. Ayo Mbah Waluyo kerja bakti. Tak hitung siji ping telu. J. Ayo, 1 2 3. Siji setengah. Siji setengah punjul seperapat. Kurang seperapat. Genep siji. Loro, loro setengah. Kurang seperapat ora teko. Gugu ya ya ora ya dicintani wae kaya. Oh, dereng dugi to? Mpun jane ning. Oh, sampun jane. Tasik ganti sarung. Ngaso, ngaso, ngaso. Oh, tasik ngaso. Oh, nggih, niki wau. Niki wau nggih wonten pamundutan kuwatah. Iki ya oke, kathah. Coba jenengan. Ha iki sugeng dalu Mas Da sak rombongan katur dumateng para pinisepuh nggih menika Bapak Duko Parno, Pak RW, Pak RT Karang Taruna Dusun Sangen Setunggalan. Juga ucapan terima kasih kepada panitia pelaksanaan Bersih Dusun Sangen 1 yang sudah bekerja keras mensukseskan acara dari awal sampai akhir pelaksanaan Bersih Dusun Sangen Setunggal. Ing pangajap mugi-mugi para pinisepuh warga masyarakat Sangen Setunggal pikantuk ayem tentrem rezeki ingkang lancar. Amin. Rukun kompak kerjasama yang baik saling menjaga kebersamaan dan toleransi. Kan di semboyan kula bis kontrol baris sayek saiko kapti bareng-bareng mesti iso nggih pinangka pamunduting gending gubuk asmara utawi gerajakan Banyuwangi saking Pak Sutopo Yuwono Bogor nggih. Wah malah Kyai Bogor ya, Kyai Bogor Pak sinten wau Mas Pak Sutopo Yuwono Sutopo Yuwono wis ketemu rong kowe sing wau to Pak Sutopo wis tepuk urung lah aku wis sing pundi to Pak Pak Sutopo kuwi penyanyine dhuwur rada ndek dhuwur rada ndek iki piye heeh wong iki gagah cilik gagah sing gagah sing endek apa nih sing wong ngagem sembagi mau lho oh ala sing batikan kuning wong iku ora batik ora udu batik ngagem ageman batik heeh lha ngono kuwi kae mau lha iki Mbah Waluyo yo oh dudu Waduh oh, Mbah Waluyo, udu. Senes niku Mbah Lawa. Mosok ana pelawat pisan, waduh. Bu. Oh, rayine Mbah Waluyo. Lah iki rayine Mbah Waluyo, iki Waluyo. Oh, Waluyo. Lajeng? Nah, ini itu yang itu dicoba dibaca. Coba dibaca. Oke. Ini kemungkah yuk wah Jan lari sih Mbah Waluyo Jan ya mumpung isi anu kena gigi-gigi memangan tak kira rak juga wedang lanun bajangnya mangga wah putih ya nganggo anu tak nganggo lipstick barang ya wakai rujong ini ki abot-abot yang golek dublak putu gitu ya pak enak weh matur pun anu jenengan wah Tuhan mbah pribon mbah pribon jenengan kali wah gue ngapunten lah aku arum gunung ya ndak suruh pribon mbah lo ya wiyah wiyah orang aku ki yo wong nang kene tak kira nek undi-undi lan nek aku yo orang-orang ira nek wis aku nyampluk ngene nyuwun pangapunten aku lha pripun to Mbah Walu iki masa undi-undi mlethek tak kira oleh ngene iku anu tak kira jarak nek terangane ora orang jarak aku nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam tenan ngapa ngapa dilapi lipene rasa dilapi weh nggih pun nggih matur nuwun dereng Mbah Waluyo iki kur kon maca iki layang kok ya iki tak waca wae ya lah iya apa dikemah-kemah ayo kok Mbak Waluyo iki piye to iki gawake ya wah jan malah ngerah sugeng dalu Mbah Waluyo ya gendalu Mbak Anting Mbah Klower kalian Ki Dalang Yusuf sak rombongan. Wong okay. Papat. Badhe. Badhe nitip salam kagem warga masyarakat Padukuhan Sangen Setunggal. Nggih. Okay. Caos donga pangestu mugi-mugi anggenipun bersih dusun utawa rasulan sik duwite kecer. Ora nek kecer wis gur kuwi kok. Saking kula sajiono beef atau bakso budhe Bekasi. Oh, nggih. Okay. Lagunipun rujak jeruk dijogeti gambyong. Oh, nggih. Yes. Okay. Wonten saweran 500.000 sijine didelikne Mbah Klower ndi gurine? Aku ora dileke. Ya wis. Lah mang tiba siji. Ora ben iki bagane ya gur iki ket Mbah ora jeng jero.
Kok deg-deg iki karo kanca. Kene ngono wis merinding. Niki wonten meleh. Sik mbak tak jupuke ning tasku. Oh iya. Oke aku mang oleh. Sangu. Lah iya lah ya oke titipan ya aku ya tak jikok. Tali ya titipan oke banget. Sik sing endi to gek-gek kemah kleru bayaranku. Wis tak gua. Eh kok titipane aja diguang. Lah go apa? Dipangan men ora reget ngendi-endi kok. Ayo sing ramah lingkungan. Kagem Mbak Ante nyuwun lagu Jenang Gula dibawani. Wah, sing mlenyak-mlenyak iki. Lagu. Lagu menika katur dateng sedaya panitia rasul lan warga masyarakat sangen siji dari Mbah Kong. Oh nggih. Sawerane engko. Sik. Repot nek kowe nggawa dhewe iki repot, percaya aku. Ora coba gawan nono. Investasi bodong ngene ngene Mbah Waluyo iki. Wah ya ora ngono jenenge wong urip iki ya ora. Aman ki nek sing gawa aku ngene. Katur Mbak Anteng saking Pak Gatot Purnomo nyuwun kak lagon sesideman ingkang nyekar Mbak Anteng kanthi bawa dandang gula palawaran sawer 200.000. Iya, rumaten wong kuwi sing diparingi. Siji ne. Heeh, di rumaten. Ora nek sing nggo khusus kelawarno ora neng to. Eh lah kok yo Waluyo bangkur ana ta iki? Ana mau. Hah? Ana. Ya wis aku tak bali wae malah kepenak. Eh Mbah, aja Mbah, aja. Lah wis lunas. Oh ya. Satu lagi yo. Selamat malam Kak Mbah Anteng dan Pak Waluyo dan Mbah Klower mau menyapa salam Kak. Eh, Klower ki ora usah diwaca. Aja ngono to, mesake. Aja sia-sia to karo wong tuwa ge ya Mas Dayo. Kita itu harus menghormati lho Pak De. Aja kok sia-sia. Nang kiri terus le sia-sia aku aja semelang tak santrete no. Tapi wis aku tak ancam wis plombang-plombung nanti. Nek disantet tar disantet di siapa? Santete. Di radio to malah penak dirungokke ngono. Setake wayang. Mau menyapa salam kagem keluarga besar IKG Korpan Tanjung Sari di wilayah Jabodetabek. Lagunya Lingsir Wengi saking kula Bapak Mionar Adi Wiguna Jakarta. Oh, sawer 200.000 niki nggih Pak Bu. Terus mau wonten Pak Haji Sarimin ajenge mar napa minggah. Oh nggih. Pak Haji, Pak Haji to wau? Pak Haji Sarimin. Nggih, Pak Haji Sarimin. Ngopo? Rumah saku ya Pak Haji Sarimin ning ora nyang pasar lho iki. Nggih, monggo anu, sepatu ora ora? Monggo Pak. Langsung gas. Pak Haji Sarimin, matur nuwun. Iya. Monggo Pak. Ayo. Salimin. Oh, Salimin, Pak. Oh, Pak Salimin nggih. Napa? Oh, jenengan. Pun ngeten mawon sak niki niku. Anu kersane. Matur nuwun nggih, Pak Haji. Nggih. Sing ijo mawon kelawar nggih pun ngeten mawon. Napa sak iki lho, Mbah? Aping Gunung Jengleng, Jula Juli. Oh, nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak De. Mugi-mugi lancar rezekine. Amin. Imbuhi sana abang kok biru. Eh. War, iki rak yo ana abange to ra ketang sithik iki. Rak yo wis maneh. Kok abang kok kebenge. Loh iki kan wis 50 to. Iki 100 wis ta. Iki piro? 50. Iki piro? 50. 50 tambah 50. Mbuh. Lah ya 100. Iki wis bener no, Mbak. Iki dienggo sangu dandani pit mau sing jupuk. Eh, Pak Haji mbok kecer. Kelawar bar jungkel to. Nggih. Wae ning kelawar ki ngene pinter. Pinter iki sepeda motore remuk ora apa-apa. Pokoke sing penting nek wowo darmuk motor ora apa-apa. Nek kelawar ora. Sing penting motore butuh wonge remuk ora apa-apa. Soale kan di BPJS. Ning aku ki arep tiba remuke lho, njoh menghindari. Heeh, oh, terang. Aman. Lah iya. Soale helme karo kuwi maju kuwi ne artine. Ngrukop kuwine kok ya. Ya. Nggih, niki wau sing alus-alus riyen mawon nggih. Heeh, iki ya ana Mas Dalang. Napa iki nyuwun lali janjine kenging kan Mbak Anteng ngene kan sedaya pelanggan bakso super jumbo
Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Yogyakarta ingkang wonten Tanjung Sari kula tenggo karawuhan panjenengan kagem asta kalian sedaya kru mugi tansah diparing kesehatan sukses selalu amin. Nggih saking bakso super Nagabandha Jalan Rejo Winangun nomor 1 Kota Gedhe Jalan Perang Titis KM 5,7 Jalan Veteran Pintu Barat Gubiro Loko gitu. Boleh maca dalange apa yang ngikralke among aku ra dong. Iki maca apa nglindur. Niku dalange lagi sariawan mau. Oh. Lah iki bengi lho. Ya dadi sari bengi. Lah ra ngono. Ora iki ya dasare ya. Aku iki rada aku urung tegesane. Oh. Mau iki turu nang mobil sayane urung teges iki. Iku tak kula anu ya tegas. Sing penting ki istirahate nggih Pak. Iya, istirahate dijogo. Oh ya wis nek ngono tak anu kek tak istirahat kek. Kek do muni piyambak-piyambak mawon kok. Aku ya bar lara diwiring karo dokter aja terlalu banyak melek malam Pak Olo yo yo. Aku ki ndagel karo merem kok dadine. Lah piye ta pesane ndagel karo merem piye Mas? Nek diweling nek kok melek aku. Wah, wangine budhe tenan nganti ban gembos wis 100. Ayo. Nggih. Gedhe sepiro? Semono kuwi. Niki jenang gula riyen mawon nggih. Jenang gula ya. Sing alus-alus sik. Dipindah dulu. Dibawani nggih. Wah, cah ki angger kademen gatelen iki cah. Sopo? Nggih. Alergi dingin. Kok ngerti? Lah kuwi apus kerep ya. Saman garukne. Ora dhek omong dhewe. Nek alergi tak tambanan aku nek ngeroki cek gampang mari. Aja ngeroki Mbah Medeni malah nek ngeroki jenengan. Wah, lah ngeroki. Malah kleru sing tok nggo ngerok apa? Lah siung. Iki mlipar-mlipir kok iki gara ngensi sirah kok kita rasa-rasa. Kuwi kok ora ngeroki ning brakot. Dracula. Oh tunggal dene kuwi. Ya, Mbak. Ya. Sapa sing aku nunggu? Ora eneng lah tek diklik iki nggo ngopo? Lah ya anggo lungguh nunggu to. Lah nek tak golek awu ki mbok menawa wong iki ya nggo lungguh ngene kok. Wis sak karepmu Mbah Walo ya. Lah iya ta ya. Penting sing nampa. Sing akon ngebrok sapa? Ora. Lah iki malah piye to iki dagelane mah do turu iki. Lah nek iki turu gek golekno godhong lah kaya urang lho. Kaya ingkong. Nek kamu iki ora nggo turu kepiye? Yo. Kekarani wangakrami suaramu halus terangane nek anu piyayi putri suaranya halus ora duwe intil-intil lho kuwi gadah tapi cilik. Oh cilik. Eh Mbah, yeah. Nek ora duwe iki bindeng no. Lah ning tenan alus lho Mas. Nggih. Oh kuwi to. Lah niki gadah mboten Pak Walu ya? Kuwi duwe intil-intil men cilik to. Nggih. Lah nek intil-intil ki cilik. Ayo. Nek gedhe. Nek gedhe ya kala men jeng lumayan. Gedhe ora ana ya kae gur cilik kabeh. Gedhe ya kala men jeng. Aku ya aku wis ora bondo ora rupa. Dadi tembangake barang. Ana teruse rasah keloro-loro. Teruse ngaten iki lho Mbah Kloro. Terusane rada rene jenengan kan rada radi kopoken to. Wah. Kuwi kok ngawur to. Jijiki banget. Tapi ya tambah lah piye ta aku ya meng ngono to lah ya. Aja gawe ilusi. Iki iki arep kaya ngene iki cerdas pinter. Kuteke pinter mulo nganti metu kuping barang apa kan ya. Padha wae ngremuk. Aja dibuli mesake yo krembak-krembik lho. Mbah Klawar sampun sepuh kudune yo dilindungi to Pak Walu ya. Yo rasa nyengir-nyengir ngono tutuke. Aku ki arep melu bawa. Eh. Lha ngene-ngene iki rak kaya apa nek ngerti? Kaya wedhus lanang ngene.
Wedhus lanang kuwi aku. Mulai iki kuru ki soalé kerep go silian. Diubengke. Diubengke. Eh, karepe nek wedhus lanang kuwi. Wah, aku wedi malan. Iki jenenge wedhus. Wedhus ngilo. Wedhus ngilo. Anggere cap. Lah jenengane oleh iso nerokne wedhus iki piye? Apik iki mbang weduse. Iki weduse domba nang pojokan dikir. Kaplah kaplah. Iki nek wedhus lu nggo korban ke yo pahit iki. Kok iso pahit napa Mbak Walu ya? Lah pakanane iki sing ora-ora kok iki butah iki. Padake iki paling enak. Wo ya bener mene. Wah rambutnya ya keriting e. Ya keriting iki sing keriting. Iki Mbak iki tak rebunding to. Tumaku ilang resik. Oh. Iki siji loro gur kari pinjal. Aku nemu nang kete kok cakak iki. Ya gur sitok kuwi. Iki kok ya ora disemir to, Mbah? Ora. Undekmu kok aja ngelok engko. Lah nggonmu be kaya ya kriting ora semiran. Ya to? Yes. Ora rono-rono. Oh, rono nganti to ora nang kene iki lah rono ya kebabuti wong. Iki di-streaming ora. Ya ayo, Nduk. Bawa kaya anteman. Hati pawi suaraku rada gerak Mbah. Lah terus nek bawa ki anggere nyuwara ki jentike papat ki munggah jentit. Kayakku nek wis mari klembrek. Nek wedok kekuatan, kekuatan. Niku namanya menyesuaikan umpamane nek ada dhuwur ki ya rada diangkat nek lho. Oh kuwi sing paham lho. Lah aku nek nada dhuwur kok ora tak angkat, gek tak dunke. Ayo Trono iso rasa ngrungokke radio rusak. Radio jangan. Suara kongkang itu tablek lendut muter. Pawi sekarang nanti Mbah Walu ya orang buri orang kok dandanan itu dandanan ketapa. Wah, aku mau jadi hati panurip. Oh. Ini lakonnya Aryo Penangsang ke aku jadi jaraan ini. Tangir oleh tadi apa sing gagah ngono kok. Wah lah. Lah wingi tilase jenengan dados Panji Asmara bangun. Wah ora bangun kok kayak Panji Asmara surup. Dale metune surup. Dadi alopot. Ayo melu. Melu ambane bisa glondrang. Ayo. Ayo padake penumpang kok. Pisana kena pisan rene gelas iki napa nggo nadai rene iki lho ora sak gelas napa kok mbot kok insek baskom lawong iki kudu tes napa? Ini yang dinamakan air keluar berlahan-lahan. Oh berlahan-lahan piro wis air keluar berlahan-lahan teliri perlahan opo nganu liwat sela-selane wajah. Lah iki kon muni janganan wae angel kok. Lah kok iso? Muni bayem. Bayem. Wah waluh kluwe. Bang gedang. Kuwi bayem. Lah yo waluh kluwe bang gedang ijo-ijo komplit pokoke. Oke. Lah iki to trimo dihukum gantung nek kon muni gayem. Ora, ora. Tenan kowe. Sesuk nek keturunan murungos, wah arep apal-apal ketenan. Iwi-iwi. Nek keturunan murungos piye, Mbah? Kanca musuh kowe. Balapan mlayu iki nomor 1 lho iki. Kok iso? Mlayu cocok kancane durung teko iki wis tekan ngarep motong pita kok. Sing menang kudu wonge. Maju kaya gergaji ya. Diteruske engko ndak gawane kelangan titip pola. Eyen gambang luwe.
gampang ora gampang. Lah ya gampang. Yen gampang luweh gampang. Kemunggahan, Mbak. Bu kemunggahan bukan pedunen. Yen angel angel ka kalangku. Mbah karepe pamer pamer cengkok. Cengkoke kaya sinden karepe. Ning upamane iki dadi sinden kancane donek kene kon lungguh nang kono kae lho dek. Jadi apa sinden apa berarti? Sinden istimewa. Oh, diprioritaskan biar orang-orang tahu kalau Mbah Klor itu sinden istimewa. Lha wis tahu juara penyanyi campursari suara ndek dhuwur paling top sak Gunung Kidul iki nomor 1. Mbah Klor. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Dadi iki nomor 1. Sasae. Sabar ya, Mbak. Ning arep aku kaya ngene kae. Rupaku kok ngene nek sing wong do mirsani kuwi kawur ora petok ning anakku, Mbak. Dadi apa? Anakku kuwi karo Pak Bupati pe kajen anakku. Kok iso? Lho, anakku kuwi pipis wis di anu polisi nganggo senjata ampuh to. Hebatno. Heeh, nang dijogo apa kok piye? Dijogo. Masalahe? Hah? Masalahe apa? Aku ora ngerti ya ming anu nyolong kayu jati rong rit. Kuwi nang penjara ngono to. Kuwi ming nunggak semi bapakne gitu. Mbak anak aku ki ora. Ora apa? Aku biyen nek ming wedhus bangsa sapi. Maling. Tan kena tinumbas harta es nah. Kowe semingkir men anting sing nyanyi sing nembang iki padha dek ning lor kono mbah nggih kaya ono bocah tegelan kok iso waduh nyokoti bak mbokne kae. Bae iki ora nyoka iki ngemiki ngono kok lho maneh lho. Lah men ngopo? Lah ya men ra ngelak. Aku pas ngelak aku ya. Lho, wis tuwa lho. Sange. Wis tuwa iki ngombe banyu putih kepara lendrut wae. Ya nek anu ya leri wong. Kowe joget apa? Oh.
Niki wong pinangane pambutan saking dene Pak Haji. Pak Haji mau minta capek gunung. Senes, Pak Haji mau capek gunung. Wah, sama toh kuat lah soalnya senyum pamundutan lagi mau. Yeah. Malahan nih. Pak, kau kencar kue. Kok saya kau tidak dicubuk Mbah Klowo? Oh, oh. Aku ora gelem cukup untuk gur ngurumat senengku. Saking Pak Mbah Kong. Oh, oh Mbah Kong. Mbah Kong tak mboten enten asmanipun. Nggih. Sampun pun sendikani. Nggih. Nyo, mau diklumpuki kono pamundutan sing urung disendikani. Terus gimana Pak Haji iki mau dipindikane ora? Wah iya to wis lunas kok ya. Oh wis lunas kok. Ngapa? Pak Haji wau capek gunung, Pak. Capek gunung. Wah. Pak Haji niku capek gunung langsung jula-juli. Ditokne kecerdasane Mbah Waluyo. Yo karo klawer, klawer kok. Kok klawer to? Klawer. Lah aku komplitane wae. Ya capek gunung ngagem bawa. Saben bengi. Ayo ngartekke Mbah Waluyo. Saben bengi ya tiap malam. Ayo. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya. Nganggo ekspresi, Mbah. Nganggo ngene-ngene. Nganti kaya maca deklamasi. Setiap malam melihat hewan yang pantatnya ada retennya klip-klip itu namanya kunang. Yen memajang. Rada angel iki. Mung karo jano. Pokoknya pakai janur kuning lah. Apa kok kudu pakai janur kuning? Yang memajang itu tadi. Oh iya. Setiap malam majangi. Pakai janur kuning. Orang memajang ki bahasa Indonesianya apa? Ya memajang. Pakai janur kuning. Ya. Janur iki wetengen. Jeju. Aja keluarnya dari gunung hong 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 ki apa sengkok kowe mau kowe mau gunung dari gunung hong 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 jenenge nek kok sapiten kok sapiten pacitan lah ra wurung ya ra ana sing kari dhewe. Kae iki banci jalan kapas kae. Heeh. Ning Malioboro, Ding. Enes. Aku kegawa Madura e. Oh. Panas. Bisi ana aku, Mbah. Njoroke kok kaya ketenggol trek aku mana. Oh. Dan
panas udan panas haleng-haleng. Triplek nek ngono aku kae. Ya go payung to. Wo. Kek tapi Mbah Waluyo. Ayo Mbah Waluyo, Mbah. Yo sik ora. Kudu anyar, kudu anyar iki di streaming. Kudu anyar iki. Kudu, yo. Oh iya iya. Wah. Sake awal ya tekan ganti, ganti. Terus. Awan-awan sapa karetan ngileh hondro palang neng dalan. Rabi prawan mengoleh koretan. Ya ora sida prawan jenenge. Rabi wae randha sing wis mijiran. Ngono kuwi lak mengko ya nane. Kesuwen selak pati awak sanget sugih rejeki. Ayo Mbak. Nek saiki acara rasul mulo akeh warga yakin sing padha kumpul. Dengok semuanya kabur sangin sang soya binunyum yuk dedungan dengar sana ikan kuasa sarang-sarang para pamirsa mungkin tansah abad yang mulia tansah kalis isambik kol. Jenenge Mas Klawon karo sapa wae mesti iso awon omongane ora ngentan ora ngalon Mas Klawon mesti nganggo katrokolor nek iki lak jenenge ampe piyayine pinter mongko iki wong penting seneng ame seneng ora mure-mure karo bapak ibu saben dina tansah eling kene-kene mestine ana Pak Haji saben dina rajin lemulang ngaji maca sikir dulur lan nuntun sewengi monggo karo isih mikir sesuk kepiye nasib santri. Jan Mbah Waluyo iki pinter tenan nggih Mbah Waluyo. Heeh, jan mbok anggere karo kono ku wis kae mau ana Pak Polisi. Nyambut gawe ora awan ora bengi. Karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi. Orang menaikai mau pak tentara badan harus sehat kuat menggel senjata rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Saiki kaya nek pak kepala desa Pak Lurah kaya mono sing abot pancen dadi lurah ngarake rakyat kudu lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contohnya lurah kene desane gemah ripah. Tepuk tangan dong semuanya. Luar biasa Pak Waluyo ijen.
Kae ibu ana ngagem jilbab kuning. Saya ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang tansah peparing, atine kudu sabar ora kena muring-muring. Benar. Ana meneh jilbab warnane coklat. Saya ngagem jilbab kudu ne rajin salat. Piyayine menang ora kena berkhianat. Tak dongake ayam tentrem uga kebak ni. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saiki yo genta dongake dalange. Dalange. Oh, kowe iki tak sak terus lho, Mbah. Eh? Dalange urung kok. Dalange urung, dalange urung. Pancen apot iki sing dadi dalang. Kan sanenggon peteng ngarepe iki mesti padang. Sing ning ngarepe iki wayang karo wit gedhang iki arepo cilik dadi dalang kondang. Alhamdulillah. Ape, ape. Sindene. Oh iya aja sak gelemmu dhewe le mau. Ora, kowe iki. Ora aku pengen. Kudu gelem, Mbah. Iki ngono jenenge sinden. Ora sah wedi arepa budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Oh iya. Ape. Nek abot iki lak dagelane. Kudu penak runtuh dirungokke nanti kesel dalan sambele monggo iki mengkorong karyon piro bagane ke saiki kon Pak Pak Kaun Pak Ruis sapa apa Pak Ruis Pak Ruis Pak Kaun to Pak Ruis saiki saiki Pak paling abot sing dadi Pak Ruis nek diundang ora perlu wedi udan utawa gremes. Ya iso. Neng ndi tetep wis paring saes kuwi ngono tugase Pak Rais. Lah ya jan apa-apa iso. Aku gur nyarutan sing nang sepeda. Apa iso ya Mbah Walu ya iki. Siji meneh Mbah terakhir Mbah khusus. Apa? Mas Kimpul. Ya. Apa meneh kuwi sing jenenge Mas Kimpul. Coba nek dislamet arep lungguh mesti jumbul. Ayane kuwi mesti jumbul. Benar kendang saling. Le kendang tetep kempel, tetep kumpul. Waduh, piyayine cilik. Ning ana sing brenjul. Apa iki, Mbah? Kuwi apa? Eh, dicetakke, dicetak ngesaki rokok loro dadi brenjul banget. Ora aja ngeres-ngeres. Aja ya sing jenenge guyon ki ya neko-neko. Wi, takon tak Mas Sulis iki. Apa? Bojoku ki pelit, wedidil galake ra pol. Aku ki piknik nang ndi Mas nang Bali yo. Nang Bali ki. Ki pakne tak sangune kopat karo seng-seng teri. Iya. Tak nai dhuwit 200. Iki gur cekel-cekel. Iya. Tekan Bali ki kancane do jajan ki dhuwit yo gur tak cekel. Lah kancaku ora jajan mlinge bojoku gur kok cekel-cekel aku. Warung mulih tekan omah medhun sing ora sing takokke ora kesehatan lho. Endi sing cekel-cekel wingi? Ya tak saiki ta, sel aku ngantuk turu blek. Lah kok nyusul ning mburiku, tangane gremeng-gremeng. Hei, iki gur cekel-cekel, aku ya ngono ketek. Iya lho Mbah Walu ya iki. Duit apa-apa kuwi? Iki duit apa cekel-cekel? Sing digremeng-gremeng iki duit apa-apa? Lah ya duite kan tak saiki. Lah iya. Kene mau ora tak ulungke sing cekel-cekel mau lho. Bojoku ora peling iki gunung cekel-cekel pane ya urung tak baleke tak saiki ngene lah bojoku nusul turu aku iki tangane gremeng-gremeng tak sampluk. Eh, iki gunung cekel-cekel aku. Endilah lah bojomu lah ya aku cara nyekel ora ngono. Tapi jenenge karo bojo iki apa-apa ya diparingke to. Wes. Oh aku ki takono to sing jenenge Mas Roni, Mas Sulis ki ngerti nek aku ki tanggapane benerane tanggapan 4 juta setengah ngono. Iki tak nekke bojoku kabeh kok. Tenan ora kuwi? Heeh, lah kok tenan bojoku. Kuwi iki, Pak. Heeh. Lah kuwi seneng kopi 500 aku nemu. Oh kuwi duit sial kuwi aku. Lah kok sial? Lah wis tak delikke sik ketemu aku ya. Ya iya to. Delik. Eh pancen bojomu mendenake, Mbah. Heeh. Lah bojoku keras, keras kepala. Heeh. Aku sore ngene iki teko saka nyambut gawe, Mak ora nang lawuh kae groseng, mbok golek-golek pecel lele. Pecel lele. Heeh. Sing kutuku apa? Lelemu mu tak pecelong. Mbok mau dinehke malah kowe entreng 500. Jenenge bojo kok bojone Mbah-mbah niki kok malah galak-galaki berarti ono sing kurang saka sampean. Lah ngapa? Duite iso kurang. Kasih sayangi iso kurang. Ukurane barang. Aku ki lek nyayang bojoku ki ora kurang-kurang lho. Contohnya nek nyayang piye? Lah wingi iki ana wong nonton TV, kowe nonton TV ora? Nonton. Buncingan karo sing wedok kuwi tiba duase menyono semene iki. Heeh. Karo bojone kowe lah aku ya ngomong kowe ning omah wae mbokne.
aku nek metu-metu tak terima pun saking wong liya timbang nindak nyonyo aku ya. Oh lah ya penemu bulus. Teke lore ndase ireng Pak Haji iki ngatur ngono e. Iya iya. Kowe sak anu meneh Pak Haji ngaten nggih. Pak Haji. Pak Haji ngampun sakniki klotokne tekae. Nesahke tekek lore Pak Haji seneng tekek. Ning ngampun nyemoni kelawar. Nek nyemoni aku piye? Lah ngene lho kowe iki arep padha dagelan kondang, MC kondang suaramu apik nek nyatane tatomu tekek iki kene iki marep medhun. Ning nganggere seminggu ratus tak tek ungak. Tekeke marep munggah. Tekek kowe ora betah gondo. Tekekku kuwi wis ora gelem laku munggah. Dus, tekek apa to sing dibahas tekek sing endi? Lah tekek gambar kuwi lho. Oh, gambar. Dur arek nelak-nelek tekeke. Tekek lore ndase ireng arep wis tuwa. Ise iso ngareng. Pergi Pak Haji. Dadi arep tuwa ki sik duwe usaha. Ngareng. Sae Pak Haji. Sae mboten. Sae lha timbang. Sesuk ngundang Mbah Walu ya meneh. Ora nek gur diundang tok kowe ora krungu aku. Iya. Dadah saiki tak undang. Nek gur diundang tok mesti jampang. Lah ya Mbah Walu dibukakan. Yes, matur nuwun Pak Haji sing wis peparing, pokoke tak dongake kloso teles sing kuwasa sing males. Amin. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Klosone bedah sing kuwasa ki maha murah. Amin. Klosone diluntung oleh genduren wis rampung. Nadian, Nadian matur sarto. Sukar bisa.
ati apa lali. Sabun kena laser kita iki. Heh. Banteng kena laser. Napa? Ini kena lampu niku lho. Cemlorote jenengan niku lho, waduh. Sosokan banget ya. Lampu iki paling lomo kok sebrene. Lah napa ya? Anggere murup ngono gelem nawani kok. Kira-kira nama jenengan sami kalih Mas. Lho nek ora percaya, anggere piyayi semene iki sing iso nawani gimeng lampu. Lah, kok iso? Anggere urip ngono nyoroti. Ya iya nek ora jan ora lampu urip. Lah piye lampu mati apa ya arep nyelorot? Iya, nyoroti. Nek liyane ndak ora nawani ngono nyoroti. Heeh. Engko ya sapa? Tur lampu ki barang siji ning iso melakukan kegiatan bola-bali. Dalam satu waktu. Terus piye? Madang ngising turu. Oh, madang ngising turu. Terus lampu. Madang ngising turu. Lah iya arep wong tetengok ya dipadani. Ora gur sing turu. Lah iya. Apik lho jane lenggo ukara. Lampu ki terangane iso madang ngising turu mungkin pen. Ya. Nek sing lungguh ora dipadani maksude. Lah iya. Timbang kon aku kuwi ana wong gur obah wae iso mati. Nang kok iso? Obah kok iso mati? Gur turu telentang wae iso mati. Lah kenapa, Mbah? Lah nek nelentang ku telentang ngono mati lho, nelen liyane wae ana utang ditelen ya. Telentang. Oh ya ora ngono konsepe kok ya. Iki mau sing lali janjine iki ben diwinangkani karo kanca-kanca. Nah. Ini juga no. Sapa Mbah Waluyo mikir? Mikir. Milih-milih, milih. Karo iki lho sing cilik iki lho. Aku rasah milih sprene semene kabeh kabeh rauan wis sak-sake wis gelem aku. Ora. Seranganmu tipemu sing piye, Mbah? Wis aku ki ora ditipe gur ngangon wektu aku. Ya. Ora, sampean wae. Sampean wae sing nunjuk apa kok. Oh iya. Yo ki ana Mbak Okta karo Mbak sapa? Mbak Niken ya. Loro ae, loro sisan ra apa-apa. Ya, ayo sepati ta. Himbauan kepada bintang tamu kakung Mbah Waluyo karo Mbah Kelawar kapure supados mboten lenggah. Oh dipilih kesinten kok. Mas Dam, mesake pun sepuh-sepuh. Lah ya ora to. Nek kon ngadeg terus ya keseng. Ora iki pamrih tak kon ngadeg iki tak arep tak nehi asupan vitamin. Oh. Alah lu. Lah ngerso vitamin apa mboten? Aku iki arep ketarane ngadeg iki tetep tengok. Oh, lho, lah pripun iku tetep ngadeg kok tetep tengok? Lah ya tengok ning kene iki ketarane aku anggere ngadeg ku ya tengok. Ning ning dong tengok malah ngadeg aku. Oh, napa niku? Mbuh aku. Lah. Ora apa-apa. Aja mbuh ora ana keterangan. Mawal, tidak mriki. Mbok mriki to, heeh, ada nyedak-nyedak kene lho. Waduh, bagahamu kok. Jenengan aja ngadeg napa aja nglenggo. Aku ya aku ngadeg karo lungguh ora apa-apa, lungguh karo ngadeg ora apa-apa. Kene nduk sae. Ayo, ayo. Ayo. Kok aku mau rungune cah asu?
Wah, ono ucah ayu. Ucah ayu. Wong tuake nek ngomong cok kaku ilate. Oh iya. Enggak ajar wong wedok kene iki. Terangne ora gori ilate sing kaku. Tangane barang kaku. Ngene lho cah ayu. Apa ilate apa nih, Mbah? Arep ngaturke lagu sing kepiye wong loro kembulan. Oh, kembulan, Cih, wong. Kembulan nggih. Ora Mas Dono iki janjine. Lali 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 lali. Lali lali lali, Mbah. Dan aku anggar ngiwok nengok ngiwok ningok ngiwok nengen ki teratapan aku. Pripun? Kenapa? Tujune ra nggo kacamata aku. Lah nek iki kacamata pripun? Aku wis tau nggo kacamata plus ngono iki turu ning ngandenge bojoku ra apa-apa ora gedhe. Oh ngono. Bojoku kelakepan ku mlayu lah kaya arep dicaplok boyo. Lah ya jenenge nganggo kaca ngono kuwi. Ya malah apik kan memperjelas ngono. Lah bojoku nyoh nganggo nek ora percaya apa-apa ki ketok gedhe no. Ya bojoku nganggo. Lah aku turu ning ngandringe ngono ki. Aku ki. Ya bojomu ya piye, Mbah? Ah delalah kemulku ki rada nglengkap ngono. Andri. Bojoku yo mlayu buah-buah. Lah ngapa kok gila? Lah mbuh ora ngerti. Mesthi tak goni kacamata mau. Lah wong aku kacamata plus ki bojoku rugi lho ning pasar ki. Lah ngapa kok rugi? Teri cilik-cilik kendarane bandeng. Oh berarti gila kok ero jenengan wae darani. Ya mundak gedhe kok ya. Dadi boyo. Dibawani mboten. Dibawani. Heeh. Dina Minggu. Ya, ayo siapa sing akan lungo? Arep. Dina Minggu kang tak anti. Iya nek arep cuci muka ge heeh, soalnya wi make up e. Ya iya ta. Alise separo. Tina muni ngaya ora cepet melalijan Bye.
bintang tamu, ayo bintang tamu ya. Eh, jangan lupa ngurai tenanan yuk. Wah, nganggu goyang pargio. Pargoy, pargio. Ini tuh zaman milenial bawa luang jenengan handphone tuwek-tuwek nanti gak. Wah, laneng yo neng gon suara nih beda. Beda piye? Pas ngene mau nek sing arep rapati muni nek sing gurimu gluk gluk gluk. Kendangane mbok aja ngono kuwi. Kendang. Kuwi itu variasi, variasi dalam sebuah lagu. Nek pargoe nek wo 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 ngono sendane. Muni nek jajal, jajal Mbak Waluyo sing pargoe ngene. Aku wis tau jajal gegeden kok ra sida. Tiwas lecek ya. Gegeden. Iya. Anu jare arep Rahman jenengan. Ya ngomong sapa? Lah kok jenengan dhewe WA aku kok Rahman sore wae ngono. Wah, ora lho Rahman apa. Mas Klower wae iki jan ketoprak ampuh Mas Klower. Lah iya ayo. Kowe ngetap. Piye, Mbah? Kowe ngetapruk. Kowe ketapruk, ketoprak. Oh. Ketapruk, ketoprak. Kowe dadi minak jinggo. Ora. Apa ya sing bagus iki tak goleke sing bagus. Oh sing kira-kira apik. Ha, berat. Sing sesuai dengan rupanya. Aja rupa tok karo wong tuwa kok rupa. Rupa itu bahasa Indonesia. Oh. Rupanya. Nek anu jawane wujud ngono. Wujud. Eh, mbak anu apik iki ya dapur ngono be. Lah nggih, berarti sesuai dengan dapur. Oke. Wondo. Kowe dadi apa manut? Kayak iki dadi anu wis monggo. Kepita sutradarane. Apa kowe dadi dayun? Eh, kowe dadi dayun. Aku ora iso dadi dayun. Lah dadi apa? Kok aku dadi sak-sake weh. Oh, dadi tumbak nek ngono dadi tumbak. Wah, aja. Iki kok ora tanggo tumbak rusak dekku. Tanggo duwen-duwen kok iki. Anu wae nek prahmen iki engko nang goro-goro wae. Hah? Nang goro-goro prahmen. Apa tekan goro-goro sampean? Tekan. Lah. Iki tekan. Oh. Lalu yo. Tekan. Tenan nih. Kapan aku nek ngomong tau temen wis tok percaya. Berarti ngapusi ya ora. Ya iya. Nggih, berarti fragmene mangke gara-gara. Heeh. Nggih, lagu wae dipinangkane saiki. Iki wae kan pamundutane kuat ta Mas. Heeh, oke lagu. Sik, sapa sesi Deman mangke kan. Nggih, Deman kula nyuwun dikancani. Oh iya, karo Mega wae ya. Ya nduk Mega Mas yo ngancani. Sepati ta. Ya. Jane nek sesi Deman iki dhewe. Nek wong loro ki transparan sini. Jadi ini terbuka halnya. Iya. Kau ke jani lagu sing tegelan. Tapi. Lalu eh baca patah nono aku lah banyak duripi. Iya. Sesi Deman ini kau kan nyuwon di Palaran ke. Oh Palaran. Di Palar ke. Pinya nak Palaran. Orang ya apa? Jal. Mangga. Pribon. Ah, cakepane kok kan ana apa? Padha wae. Oh, padha to. Gurtake Palaran. Nggih, saderengipun ngetelaken sugeng dalu, Mbah Wal, Mbak Anteng. Iya, sugeng dalu. Ya Allah, alus banget nek iki. Padha kaya aku, nom-nomanku ya ngene iki. Lah iki kan alus iki bar diayak, soalé nek kowe kan ora. Rada maju kene nduk cayu. Ah, kowe ya maju. Maju. Nah, Klawor. Mundur, sithik. Pesake lomba aja di sio-sio to. Ana meng mundur maksudku men ra nabrak gambang. Mbah Mbah Klawor wis ora usah maju wong wis kok. Oh wis maju banget aku kok. Ya sesi Deman dibalarke minangkane pamundutan. Ya. Wiwitane
Gapiak nggih makane kaya pas kelawar kaya kae ayo jumeneng kaya ingkung ayo gapiak tur ngene iki semana pokoke pas kelawar iki gapiak asumana wis monggo eh semana ora nganggo a gapiak semana oleh iya iya iki tak neruske lakon mbah nggih ngobengi meneh lelimbukan ngobengi meneh oh nggih matur nuwun namung nderek donga mung anu Masda mugi-mugi warga ing sangen tansah pinaringan kali sing sami kala sping rubeda supaya ingkang ginayuh sembada ingkang den sedya amin monggo kalajengan matur nuwun mbah Anteng Mbah Waluyo Mbah Kelawar sedaya kalepatan nyuwun pangapunten mantara ratri among cipta pukulun ung tanana liyan kaesti mila kangsun domani prasasat ragang kulon kang Prabu miyang kagungan to sing sem sa sat sampun prapti katonesto pukulun latenoro patu
ati. Rama dewaning sun thank you.